info WKO Bolo turune iki lebih dari 2 meter iki wisan. Yang jelas iki jembatan Sumberjo iki lho. Jembatan Sumberjo iki wis meh atas. Dadi medune banyu iki sekitar 2 meter punjul. Medune banyu. Sing jelas nek arep mancing pinggiran kuwi wis iso ngono ya. Iki sing etan dalan kok ngene iki. Lah sing kulon dalan iki Bolo iki sing kulon dalan. Kulon dalan iki wis sakmene iki garekan banyune. Oh iya ta. Kowe arep mancing nang pinggiran kuwi wis iso sing jelas. Wis sing kulon iki garek kaline tok, sing megunge kene iki garekan. Lho. Nek mancing pinggiran ki wis penak santai. Ning nek sing kono kae wis ra iso. Kae wis kandas kae sing nggon dinggo mancing kae kandas. Wis ora bal ayo. Yo. Nah, kene iki nggone. Sing jelas WKO turun sekitar 2 meter lebih airnya. Oke Bolo, iki hari kedua. Hari kedua, hari Senin aku dhewe, masalah Senin kan do ngantor, aku dhewe saiki. Tetep tak baleni neh nang Karamba, permasalahane ngene Bolo. Wingi iki nganggo cacing. Tapi cacing bosok kuwi wae kan gelem. Lah saiki tak baleni meneh nganggo cacing juga. Tapi cacing waras, ora cacing bosok. Weh, wah wis repot lo to. Lah cacingku karene ngepit. Cacing. Yo ora iso mancing aku kok. Cacing wingi sing mangan kok. Engko nek sapa sing nek semental ning pitku ya. Ning nggon anu to dashboard. Lah ya tak nggo pelet sik. Engko nek kowe minggir kuwi to, nek kowe minggir engko dikokno ning nggon pitku. Malah cacingnya carry. repot tenan. Wis karena sing penting hari ini tetep tak gas ke rono neh. Tetep baleni spot wingi neh. Oke? Lah kuwi ya to. Akhirnya udah teko ning kono kuwi. Lah sing mangan ya kono kuwi Bolo. Sing mangan kuwi sing sebelah pojok kono kuwi lor kuwi. Lah nek sak umpane kuwi iso madhep ngetan karo ngulon ngono jos banget kuwi kono kuwi. Ning sayange cacingku keri sayange kuwi. Piye lek wis mangan urung? Urung? Loh, wis mulai enek teko ning kene iki. Malah cacingku keri ning kono pitik piye jajal. Apa arep sida mancing kene? Lho, sing arep pesen iwak nggo malam suran lho wis panenke. Lho nang kene iki lho, sak biyu. Mantep banget lho iki. Lho sing arep nggo suran. Nek iwak iki kok ngene iki jenenge iwak. Kowe iso ngajar iwak siji iki lho jagoan. Kuwi pesenane wong ndi, Bram? Wong kacangan? Lah urung malam sura wis pesen sakmono akeh. Ora mau gantung ah. Iso kuwi engko. Ple. Kowe arep kerene neh ora plengko, Ple? Cacingku karene ngepit tok, Ple, sung delok. Gartoke kok nyangking yo. Lah aku agek wae kok yo engko nek enek wong meh.
Pirang kilo iki mu? 18. Wis. 18 kilo. Cek kurang? 20 kilo. Oh. Lah yo pentople ple wong genah yo. Ngerti aku. Ora mau ngerekam tok iki ple. Sakmene kok ora enek sekilo siji yo, padahal gede-gede men. Gimana oh? Kurang. Pikirku iki mu sekitar 20 kilonan ngono. 20-an. Malah 18 sih deh. Kurang. Wow, udah. 4 oh, siji, loro, telu, papat, lima, 11. Kemana dapat duduk? Anu. Jayu. Ngarani hartoyo krusek kok. Pak anu mlebu jero Ora jadi jati. nang gunung-gunung. Yo jadi jati. Yo. Krusek. Krusek. Ngarani nggon krusek. Ngarani. Ya, aku kirim kono pisan aku melu kirim. Sandek sendang tolakan. Wah aku sedang rarong ranget kowe. Iya, jayu. Wah enek koyo wit anu. Wit gede-gede. Iya. Iya kuwi. Kuwi aku kirim ngono. Ya kono ki Anu, piro? 70 kirim. 70 kilo. Lah tapi bayarnya murah iki kono kuwi. Oh, 20.000 tok bayar iki. sak jam sak bawas. Sedino. Ya murah kata iwak lang nyemplungnya 2 kilo tok. Aku pasang anu kemu. 30 jaluk 30 kilo loh. 70 kilo loh. Nyemplungnya 2 kilo tok. Wis lak kok ning jero ngon tampungan tengah emang. Ben jerigen. Heeh. Numpak perahu aku ndokoke. Anu perahu cilik kuwi. Iya perahuan gua. Nah, jatengku kari lur. Kari ning anu parkiran. Untungnya digawake ra sudah mancing tenan ra sudah ngetes cacing bayem no. Wah. Sing mangan kuwi ndek iki badhe nek kan nganggo cacing ndek iki kasune iki campur karo pelet tak ulet. Lah iki mulai lur. Mulai tak tes cacing bayem. Masalahnya nek pelet kuwi nang kene iki cenderung anu nonongan utawa red devil, serinding utawa sebratilava. Lah nek lumut kene iki nila kuwi juga mangan. Pelet iki sebenarnya juga putihan tombro itu juga gelem, terus paten gelem. Cuma kan aku urung pernah ngetes cacing bayem nang kene. Lah iki tak tes cacing bayem to. Mau masalah esuk mau iki keri. Jane wis sangu kok omah tapi keri ning parkiran. Untungnya Darto gelem jikokke iki. Tes ya. Nek pelet kuwi kan ya jane asune nyenengi mangane, tapi kan durung pernah ngetes cacing bayem. Nek tak tes cacing bayem ning kene ya ta. Oke. Tak dokoki werna loro. Cacing karo pelet. Pelete akrab ya. Oh, nira ya gelem kuwi. Nah, iki nila ireng, cacing iki gelem iki. Cacing bayem ya nek gorene.
Ceknya Mas. Iya. Loh, itu bolo sedina ning sak ora-orane iki anu apa jenenge mancing nang kene iki ora gablukan. Kene iki anti bontos timbangane kowe nang pinggir-pinggiran kowe ora do mangan to. Ngene iki njajal pira nek nyendale wis kesel to kok ngene iki. Ora gagas iwake apa. Ini ya campur bolo ya ono nilai ya ono bolo nilai ireng ya gelem. Iki jane asline cilik-cilik iki nilai kabeh iki lho. Nilai kuwi. Nilai tok isine. Oke bola untuk hari ini tetap karambai tetap sak jose raketang itu ya cilik-cilik ngono mau permasalahannya ngene bola cacingnya tekane wis awan wis jam 12 ora sempat nganu dadi itu nilane mung sithik banget sing jelek nek kelur ya mungkin apik tapi kan aku suwe ora nyepil kelur intine sing jelas ki info itu 80% itu akurat. Spot ngendi wae ki agak gablukan sing jelas ki. Permasalahannya aku ki nyepili ngendi-endi bolo. Nyepili ngendi-endi. Ora mung neng Ngasinan, ora mung neng Boyolayar, ora mung neng Jatisongo. Juga teko Jurang Rame, Pelembinatur, Plosorejo, Porangan kabeh do gabluk. Sing agek apik kuwi agek pinggiran Karamba. Nek misalnya nek postingan kene apik wae gede-gede akeh halah aja percaya. Kuwi mung bohong, plepuk. Intine kan ngono. Dadi ngene bolo. Ya nek aku kan ngomong apa enake ya. Jadi seandainya neng kelur neng Karamba memang ya iwake ya apik-apik. Sing mau sing kancaku sing wong suruh mau ya gede-gede. Cuma urung sempat nyepil iwake ya masalah aku bali ringsek karo tukang roto iki aku bola-bali petuk iki ora mancing iwak malah mancing kroto ning kelur jadi kelur iki dikuasani karo iki krotone dikontrak lho dikontrak Juragan Nogosari Juragan Manuk Nogosari kuwi oke sampai di sini dulu ya. Seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberikan umur panjang, dilimpahkan rezekinya. Dan jangan lupa bahagia bersama keluarga. Semoga kita bisa bertemu lagi bolo. Ya mbuh neng kelur, mbuh neng Ngasinan, mbuh neng Boyolayar, mbuh neng Jurang Rame bisa ketemu lagi. Pokoknya tunggu konten-konten berikutnya info spot mancing di wilayah WKO dari Mutus Channel. Sampai di sini dulu kalau saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.